Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, salam sejahtera kagem kula kalian panjenengan sedaya. Kula M. Fakbar Gani Isha ngastakaken wartos bab singgung Siti Prabowo wonten debat Capres. Pinten Bandha Anies Baswedan. Calon Presiden nomor urut kalih Prabowo Subianto enggal-enggal menika menganulir pernyataan Anies Baswedan pada Senin 8 Januari 2024. Laporan ini buntut pernyataan Anies terkait lahan cap 340.000 hektar dan anggaran panjenenganipun malah ngaken gadah lahan lebeting bentuk hak gina usaha nyeketi gangsal atus 1.000 hektar. Kula wekdal menika seksinipun wonten saged dicek sami Jokowi piyambak. Kula ngaturaken Bapak Presiden kula saderengipun dados menteri kula pangusaha. Kula nguwaosi lahan hak gina usaha. Kala wingi ugi salah-salah mawon menika sanes 350.000 hektar sanes nyaketi 500.000 hektar. Mungkap Prabowo wekdal konsolidasi relawan wonten Riau Selasa saderengipun Anies Baswedan calon presiden nomor urut setunggal medharaken data-data miris kekait kalian kesejahteraan Tentara Nasional TNI lebet debat Capres putaran kaping 3 wonten Istora Senayan dalu menika.